Sugeng dalu Mbak Apri, sugeng dalu Mbak Elisa, halo. Sugeng dalu, halo, wilujeng dalu, wacange Mbak Limbo. Bagaimana kabarnya? Saya panjenengan gimana, sehat? Alhamdulillah, sehat. Oh, sehat karo waras. Oh syukur nek ngono. Karo Budhe. Halo Budhe Mimin, pripun kabare? Antuk tunggamu dulu. Wah. Tembusakan imah kok weki lho kok Budhe, biasanya Bunda kok Budhe. Wis ora wong bapakku wis ndembok anyar. Mogi lek tak ning bapakmu Pak Karyone wis tau ngicipi aku lho. Ayo ning rak saiki wis beda. Mogi rak Dik Yusuf ki sadurunge sowan wonten dalemipun Pak Kris, rak dolan ning nggone aku sik ning Landang. Perlune lak yo ngaruhke aku terus tak takoki. Le lah kok kowe iki ora ning ndek bundamu ne bunda ning ndek bunda Mimin. Mboten bule nek yah keten iki bunda tece ketok lenang. Ora ngono. Dia tahu aku ki wong ora cilik ati nek kowe kan cilik ati dadi kudu digedhekke atine kudu ana support more. Nek aku ki dia tahu bahwa bunda Mimin itu sebenarnya secara fisik dia tidak menarik. Weh. Tapi nek nggo pasangan dia itu wonge gampang move on iso berbet iso survive. Oh. Kan nek wanita sekarang gampang lembek curhat nang medsos curhat nang dindi sing wong ra seneng malah bully ngono ki lho. Tapi nek wong muda survive kayak aku masa pandemi kabeh kolab kabeh tiarap berarti to sidan-sidan dua dol kulkas aku ra dol apa-apa. Satu kata buat lek Kimet. Apa? Telek. Apa itu keluar adi-adine? Nyen peso kula mboten umuk mboten lido. Fakta. Secara de facto dan de jure. Secara metafora.
6 bulan yang lalu kula rasa pun suan mriki. Nggih. Ning kenapa penyanipun Pak Kris Suponcet sing ngersakaken kula malih. Mergo Pak Kris Suponcet menika priyane kan gentur priyatine gedhe tapane. Saben dalu menika wungon kok sing ana kok mung mimin, mimin, mimin. Ana Elisa, wis ana Elisa ra kudune pun cukup. Nggih. Kurang terima, kok mimin ki angsare kok apik banget. Dadi sing muncul ki ora mimin. Mimin, Sukimin, Sukimin, Sukimin ora mimin. Bocah Elisa. Angsare kok luar biasa. Nek kowe nganu Mbak Yumu sing rada kentir iki piye? Kok Le. Aku ya ora ngerti apa-apa kepunjulan lihat aja kalau yang cantik itu. Kita kan malah enggak pakai apa-apa. Nek wedok asli ra nganggo. Enggak usah banyak ngomong, cocok cek cacik cek. Nah ini ngomongnya turah-turah, penganggone turah-turah lihat. Ususe wae turah. Ususe turah. Iki bekang asku dhewe kok iso. April nek ngomong sakarengane. Iki suwan para-para lho. Engko nek dipolitisir lho kowe iki, nek dipolitisasi nek ngantek piye-piye lho. Ana presiden buruk ta jenenge? Lho. Khususe gondrong. Lajeh. Kok usah sok gondrong piye ta? Tekan gon kene iki lho, kan ya ta. Ususe dawa sing ateges wonge longgar atine sabar penggalihe. Lah nek kowe gedawan kok ya. Nyatane Pak Kris Suponco, Pak Nedos pundi Mbak Mimin tanggal setunggal saged. Oh saged Bapak. Saken aku ya jenis wis bungah to gek tanggal papat ki jatuh tempo kur to. Aku kan wis dicel ayem sik to lah. Tanggal siji tanggapan tanggal papat kur ra ya koyo rezeki nomplok to. Lah kok rubah tanggal 27. Wah gempung aku lah. Aku gempung. Aku tak jagake nggo kur kok. Rubah 27 ra ya iki wis piye iki aku niku mengko wis nek jiwa ngedak kan pun diuntil-until to. Iki dienggo ragat anak, iki dienggo iki nggo masa depan iki nggo suntik kabeh ngono ki ra wis di. Alah. Suntik kabeh nggo nyepaki kebo ya. Ya suntik kabeh. Iku likur kok ora piye iki ra iso. Ora iso. Delah nek rezeki tak kan kemana. Dadi tanggal 28 dan dedek iso aku ngono kuwi. Matur sembah nuwun Bapak. Ini Sukimin kuwi mau ya. Bapakku kita mendoakan. Mendoakan buat menika syukuran Wayahipun. Bapak Irjen Dr. Andes Kris Suponco menika naminipun niku dawi banget ini. Dawi. Panjang itu. Dawa dawi. Nggih. Nek trae jenenge kudu ilat Jawa. Ya ngapunten, ngapunten. Ada Batar Teresia Alexandra Michelle Indarmawan. Dan ya. Batar Daniel Christian Damane. Wah, ini izin untuk berdiri. Boleh biar, dong biar di streaming ya, di samping sedikit men-shoot. Di-shoot. Ya. Wah, kasih tepuk tangan dong. Luar biasa. Luar biasa. Menikah cucu prestasi. Dari Mbah Kris Mbah Ponco. Oke. Ini aku penasaran panggilannya siapa ya? Ini tadi dowo banget yang ini, oh Daniel Christian. Daniel. Oh Daniel, kalau yang ini aku kalah dulu ya. Michelle, oh Daniel sama Michelle. Ngono lo jenengki Daniel, Michelle, lo Sukimin. Mimin. Syukur. Aku jenengki saya ganti Raisa. Bagi? Raisa turun gak runya rutang. Weh jenengmu Raisa. Bilang apa? Raisa meteng. Ora apa-apa, kono Sukimin kono panut. Ya, kita doain ya untuk apa butu apa wayah si butu. Wayah. Brutu iki putu ki wayah brutu. Basa umume putu. Basa anune wayah. Wayah saking Mbak Kris Suponco. Semoga saged migunani tumrap bangsa lan negara. Tumrap apa? Tumrap ya, tumrap bangsa negara. Alon-alon kudu apal. Mbonggokake banggakake membanggakan keluarga. Lan saged nyek cetekan wonten cita-cita nipun. Apa? Sampai cita-citanya. Basa Jawanya apa? Anu mugi-mugi kasembadan menapa kang dadi gagayuh. Pangidami-damipun. Pangidam. Kok ngono ta le? Kalih jeneng kuwi. Klen tuh nyun sewu jeneng. Wong ayu ki. Apa? Gegayuhan. Iki gegayuhanipun lha. Wong ayu ki lan sithik. Lah iki ora iso apa nek aku. Dek Michel kalau Dek Daniel ki udah ngomong apa? Bisa basa Jawa enggak? Bisa basa Jawa enggak? Kak Daniel bisa basa Jawa enggak?
Sitik-sitik. Sitik-sitik kaya aku lah. Sitik-sitik kok setetek-setetek. Sedidik-sedidik ini sedikit-sedikit. Ya sedikit-sedikit. Setetek. Berarti sekarang usianya berapa? 20 tahun. 20 tahun. Kalau kami siap 19. Wah masih panjang. Iya. Aku 20 tahun. Kok ya ngono kuwi lho. Kamu wedok dan dilenang. Aku nak ngomong banter-banter kok ora iso ya. Coba kalau gitu ngomong 20 tahun gitu loh, suara gede. Berapa tadi, Mas? 20 tahun. 20 tahun. Alah, ini kita buktikan siapa yang lenang, siapa yang enggak dengan kata endok. Coba ngomong endok, Mas. Endok. Coba ngomong endok. Endok. Aku ngomong endok. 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 Bukan. Ketok lenang. Karena waktu pelajaran bahasa, vokal konsonan itu harus jelas gitu loh waktu kok, itu. Kalau main jingin tolak-tolak kok arep ngomong. Nek wisan jelas, jelas lenang. Enggak, sebenarnya aku enggak bisa ngomong keras. Kan aku tahu kalau sunahnya itu wanita itu suaranya dilembutkan. Enggak boleh melebihi suara laki-laki. Ya ampun, kamu enggak bisa keras, ya Allah. Suaranya mbak. Guys, bisa, tapi ya 3 bulan sekali. Tapi kan bisa. Iya. Selamat buat Mas Dani. Mungkin dari Eyang mau ngasihkan apa, memberikan wejangan ataupun nasihat untuk cucu mumpung ini disaksikan dan kita dalam acara budaya, acara wayang. Eyang kakung, jumeneng wonten niki nggih prayogi Eyang. Kula amping-ampingi Eyang Kris. Sing ra mung ora oleh kondur. Nang apa? Kon ni, tinggal neng kene. Lah iya no jaga vila kok. Lah kok sing ngepel sapa? Oh. Apa minta apa? Mbak ya. Menawi badhe wonten wejangan kagem putra wayah panjenengan. Nasihat yang simpel ngaten. Nggih. Saya ulangi ya nggih. Nggih. Ini mlebu akpol ini 3 kali baru masuk. Oh, ngaten. Ini 2 kali baru masuk. Oh, perjuangan nggih. Perjuangan. Teteken tekun bakale tekan. Nggih mudeng. Artinya di bahasa Indonesia pokoknya ditekuni pasti akan tercapai. Nah, itu intinya. Dia harus ditekuni gitu. Nggih. Bentuknya apa saja nggih? Ikhtiar, doa lan sak pitulipun ngaten sih. Nggih, matur nuwun nggih Yang Kris kula nggih nyicil ayam. Putu panjenengan dados polisi, jadi besok nak dhewe ke Garuk iso njaluk. Oh lah iya lah iya. Apa urusannya polisi gur Garuk tok to priku? Urusane kan ya macam-macam, semua punya bidangnya masing-masing kok. Pun nggih. Terima kasih Eyang, Mbok Menawi Eyang ada request lagu nanti kita haturkan. Lagu. Ya. Monggo. Monggo napa, Mbak? Eh, Gusik. Mudah-mudahan tekan suara ini. Oh, ya. Karena apa jenenge? Saya itu sudah 76. Woi, luar biasa. Sudah S3. S3. Sampun sepuh sangat. Aku serius loh yang. Mau S5 apa yang? Sampun. Sekedap malih sedo. Sansoyo sehat ngaten. Aduh, yang ini aja. Lagu ini pun apa? Aku tak bawa. Siap. Nanti Mbak Elisa neruske. Siap. Ya. Mudah-mudahan kalau enggak sampai nanti terusin deh. Oke. Kita menerima ini dengan melati rinunce. Melati rinunce. Piro? Pelok barang ya? Pelok 6. Pelok 6. Kangka dulu. Sepuk tangan dong untuk Jen Punawirawan. Ya, sepuk yang suatu nasi. Suponco luar biasa. Reruncen melati. Wah, duur banget lu ini. Maleloka tonton. Rito wengi tansah dadi impen. Popuntone tansah digo lei.
Dunungé wong manis. Matur nuwun. Ing gaya. Alah, iki mas swara apa manis lho. Dah kakung iki omong ora manis. Dunungé wong kencing manis kok kowe atuh. Apriku. Ingkang mawe wuyung. Monggo. Terus ge. Siap. Lekai wis mrene nyang coba suaranya. Di Apri terus nembe kulon sih. Nulima seki de tampan nu limi kalungake saya
saiki mau wis nembang loro saka saking panjenenganipun Mbah Ponco pun ngersake kalih sapa sing muni ngono ya April kala wae. Oh, tak kira. Ha iki minangkane pamundutan, Mbak. Lah niki saking Mbak Ririn geng mapan wonten ing Hong Kong dipun imbang ana katresnanku nggih. Pamirsa saking luar negeri nggih. Oh iya. Haka. Sekarang streaming tuh bisa bikin kita bisa ditonton di berbagai belahan dunia. Yeah. Saking sinar mebel ngerasa akim apa mau kayak titipan anak putu. Oh jee. Oh, okay. Sinar mebel kira gue bypass gue tau ya. Lah iya. Lah iya. Lah bypass sih ngopot ke jalan lintas tapi jenengnya. Iya. Mergo sak perangan mobil besar gak usah liwat kono ngono lo. Bener le. Apa ada tempat. Loh, suatu tempat itu gumantung kita menggunakannya. Pak Heru ki kok apal ki potong ngampiri yo. Ibarat lho, kita tetepi nek Klaten gone mriku to. Mboten gumantung memaknai kemawon to ibarat de bondo. Bondo kuwi dienggo manfaat go wong piyayi kata apa bondo ki mung diregem dhewe. Oh. Ayu ki nggo pasangane sing sapa ayu didol kono-kono. Lho kan gumantung. Jadi kita dititipi kok anugerah saka Gusti ki awake dhewe piye carane mbudidaya kuwi manfaat dengan orang banyak. Oh, oh. Riku niku. Ayo Mas Galo sesuk. Survei sepi yok Mas, aku tau. Aja kaya ngono kuwi, dilereni. Ya tak lereni to, ya pas kepepet kae to. Kaya aku iki lho. Tetek wis ora. Ora mangkal ya ora. Ora saiki online kok aku. Aja wae lah. Lah ya aku dikandani karo Galo kuwi kok. Saiki rasah neko-neko lho Mbak Mimi di yo wong jenengan wis artis sing main-main jenenge oh nggih. Nek perlu mak nek kepepet banget mang dolanan aplikasi kecelakaan kuwi mawon. Apa? Mlicet. Apa? Kok malah ngajari koyo ngono kuwi ngono kuwi ta. Lah ya kok. Lek iki ora ngono kuwi. Lah Galo kok akan ya ra mudeng. Jenenge godot ta puri wong ala kita kan enggak mudeng ya. Enggak usah kayak gitu kan ya Kak Elisa. Jreng. Ki nembang sing alus-alus e. Nggih, aku ndutanipun nimbang ana katresnanku. Nggih. Ayo, monggo Mbak Elisa dibawani riyen Mbak Elisa. Ya ini Ayu. Dalang putri. Dalang putri. Wedok. Wedok. S3, S3. Dalang ki apa jenenge sinden ki wedok enom Ayu. Sinden kok tuwa banci sisan. Bocah mangkat, Pri. Bocah mangkat. Moke ya teko. Oh lala. Wong ya teko. Selama dia tidak sebut nama, kita enggak boleh protes. Sumbunya jangan sumbu pendek. Apa-apa di status neng medsos, sindir-sindiran. Bijaklah dalam bermedia sosial. Kejaba nek langsung nyebut Afrika wonge geleman. Lah kowe iso berontak. Ndak bahaya. Lah ning nek mung banci cilik kemenyek ngono kok aja anu lah. Ora nggih to. Ning nek baru sudah sebut nama, sebut alamat kamu boleh. Itu ada. Iya. IT undang-undang IT ono. Ning nek mung sindiran-sindiran ngono kowe jangan sumbu pendek nggih to saiki opo-opo. Elektronik. Iki masane iki anu lho. Sumbunya ini mau pemilu ki kudu sing hati-hati jangan dipolitisir lho. Oh iya. Nek berbeda itu pencak Indonesia ki berbeda. Tapi perbedaan itu yang menjadikan bakoh kukuh dalam bikin negara kesatuan Republik Indonesia. Lho, ngene iki nyatane enggak payan kan dalam rangkaian menika to men adem pikire, ora panas, ora umup lho. Nek jenenge berita-berita dibuat ki pancen mau untuk menggiring opini. Sesuk sing arep dadi sapa nek golek pangan ya golek pangan. Dewe. Paripat. Kaya aku wong wedok ayu nek ora ngamanke awakku dhewe ya piye? Otor. Ya mau nek kalungku sing ilang nek kehormatanku sing terenggut. Lah. Sing dimani kok ngono kuwi lho. Biasane malah mbok tawake ning Bangjo kok. Karo nyanyi ka lho. Netes banyune kendi, Ariati tak foto kopi. Lagu ini pun imbang ngono katresnan. Ben dikancane karo Mbak Lala Tila. Oh, Mbak Lala. Mangga. Maju bergabung ke depan. Maju bae. Ya ndek Lala rene nang ngayu. Arenane kono. Iya. Dung tak tak tone nono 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 nono. Ayo kene ndek Lala. Hey. Yo. Kita yang ke situ.
itu aja. Oke. Okay. Tidak biar sampai buntu yeah. Biar minyaknya. Halo. Lo. Selamat pagi. Halo. Salim sama Pak De dulu. Pak De. Ya bener aku liat tinggi bapakmu ini ya Pak De. Ojo ngono kan lo ditunggoni putune bareng. Ya ampun tuh. Ini biasanya ya komik dewe orang. Boten. Duk Lala ki malah awet ayu ya saiki. Nggih, kados ya ampun saniki Mbah Mimin tambah sugih. Lah jenenge wong wedok nek ra direwangi setiti kok ya jenenge. Jenenge sapa ta sing ngerti aris diperhitungkan klaten iki sapa? Ora ndelok ndelok. Siji Lala, loro Mimin. Ndelok ndelok. Lho. Kok jeglek. Pinten gram niku? Niki 8 dosa. Wae. Sing setunggal. Niki emas napa mboten? Ya emas nurak. Wah bintang tamu kok ndak nganggo ora emas ya wirang no. Lah kok iki ana ijo-ijone? Anu, iki nek gumantung musim kok, Nduk. Oh, ngono. Nek gumantung musim. Oh, nek niku gumantung iki kan emas. Kalung pelangi iki. Oh, kuwi emas. Kalunge pirang kilo niku? Sing galeri silver kan. Sak gram 19.000 kae ya. Sing penting nganggo kalung kuwi anggar cocok keringete ora male. Oh. Lah keringet kuwi ora cocok ki. Lah keringet cocok ora ning. Dek, oh teng Shopee-leh tuku. Pamun. Iki trik go ngunaikan harga. Oh, Mimin mampir kok ngono mosok arep tak bayar sithik. Ora mungkin to lho. Oh, ngoten. Aku karo Pak Kris Suponjoku ora matur piye-piye. Mbak Mimin menawi wonten karangan muda nyawasi pintu bapak ayo nyawasi pintu bapak ayo nyawasi pintu bapak ayo umum ini kok kali doso aku ya aku nunggu kayak langsung oke lho aku kali doso itu karena di bedil telakmu lho ya kali doso ini ku include nopo mawon kok nganggo include barang toh nak aku include kok nganggo include breakfast barang toh kok nganggo include breakfast barang SP apa LP ya aku tuh ya aku Yusof gak aku lah kok nganggo ST barang toh ki api Lala rulek min ki dadek ke anu ay kelompok apa? Kelamin kok kelamin? Kelompok Lala dan Mimin. Oh. Kelamin dua kelamin eh yo yo mah kok junjing kok junjing kok yo adik dan kakek mas. Kok adik dan kakak kok kakek. Ya no, ada ke Pak Lipur wong ayu. Nana. Ayo. Bunda dehidrasi minum dulu boleh ya? Boleh. Bunda habis ngarit terus ngelak. Enggak, maklum wanita menjelang menopause kan memang harus banyak minum. Wanita ngarit. Sekarang udah gak toker ya? Wanita menjelang mampus. Menopause kok mampus. Kati-kati. Kok ki ngombene cara wedok po lenang iki. Ya putri to sunahe duduk. Biasane dedak iki. Priyo Pak kowe lelek wong to, Pri? Wong ini ra kuat tuku beras ya mangane jagung apa sagu apa telo kok dedak. Dedake katon sing paling elek dhewe lho, Pri. Banget dia. Padake jaran. Jaran. Padake jaran. Padake jaran. Lho aku kuwi. Ayo, siapa dulu Kak Elisa, Pak Dik Lala? Pangkur ya jadinya. Iya. Okay. Yeah. Mingkar mingku rengang koro tadi dengarnya Margi. Oh Mar, bukan Margi itu. Nek Margi sih ini. Dalan. Dalan anak. Anak. Sembener apa? Margi apa Mardi? Mardi. Oh, Mardi. Mardi bukan Margi.
Margi ki dalan Siwi ki anak. Dadi ki Margi Siwi ki jeneng TK ning daerah Gunung Kidul. Gitu. Aneh. Kae Siwi mekar yo, Mas. Dadi artine ki wis beda Mardi karo Margi. Margi beda, iya. Satu huruf e beda. Iya. Sina Sinukarto geser kok ndak kecantikane Mbah Imin ra ketok. Ayo kok disedot sapa-sapa ngono ya. Ayo Mbah Imin. Jangan gitu, aku belajar kayak gini tuh dari beliau. Beliau itu guruku yang ngajari aku bisa nyanyi kayak gini. Berarti kamu kacang tidak lupa kulitnya. Enggak, aku paham dulu. Kamu S3. Sarjana S3 iki kuliah ya ning UGM. Kamu dalang putri, ini juga dalang putri. Ora lali mulo bukan. Nah, aku lali wong kacange boleng kok. Kacange gondol tikus. Coba aku dulu belajarnya dari kakak Mimin kok kayak apa? Sinawung. Coba. Sinawung. Ayo bundaku. Sinawung. Sinawung meneh? Oke, tolong kanca-kanca kamera di zoom ya muka saya biar nanti biar kelihatan. Jangan sirawat. Sampai sotek kehilangan ya. Momen spesial ini. Kok nek di zoom cerak-cerak jenggotmu ketok. Lu agak jikok nafas lho, wis dadi renani pegal. Cek san. Sinawung resmine. Biar sampai selesai dulu jangan ketawa. Jangan komen dulu siapa sih yang komen. Psikologisnya gimana sih kamu underestimate. Jangan underestimate terhadap karya orang lain dong. Sabar. Tenang. Sinawung resmi neng gitu. Apa ya suaranya buri. Buri dewe sok nganggo kain. Kaya kono kuwi mau lho aku krungu. Apik kok jan kayak gitu kas suara kas. Apa aku ki disantet sinden-sinden men suaraku bosok ngono ya. Mau mangkat bar maghrib jek apik lho. Sing nyantet ya aku. Ndak boleh nakal lho. Enggak. Nakal apa? Hei, tak mimiki lho nek nakal. tak suwuk lho. Pokoke ngrasa tiga-tiga. Ketoke sing kemecer ora anake ya. Bapak ya. Halo Pak. Nanti ya Pak. Aja bapakku wis semeleh. Kok nanti bareng. Sinu. Coba iki. Yang Imin ayo dicenengi. Harga mahal iki sak larike wis cukup. Sinu basinu. Kembali Dek Lala. Mreh kra karata pakaratining ngilamu luhung kang tumrap ning tanah Jawa. Suara lenang. Mbak Demi Min. Ayo Suki Min keluar. Agomo agemeng haji. Alah. Wong aja kemung sak pulah ngunik ayo kleru terus. Ayo kok suara ini legeno. Iya. Sik aku meh takon sik karo Mbah Imin. Takon apa, Nak? Nek ning omah yo adan ora, Mbah? Adan? Heeh. Yo adan to. Adan. Yo ya, kadang kala nek pas wektune mancing wis mancing dan aku tidak kondisi tidak bermiak perempuan. Oh, adan. Jumatan ora wingi. Nggih, nek wingi Jumatan pri aku. Jumatan tapi kok sik kadang yo nek pas aku pas kapan kaya ora Jumatan yo pernah aku. Nek neng wajibe. Wajibe iki Jumat. Nek lanang nah. Wajibe Jumatan apa mumpung desa kutil tetep Jumatan. Oh, kalau wingi anu
Mbah Imin Jumatan tapi sarungnya motif bunga. Spray ya. Kelambu kamar mandi ya, Nduk. Monggo saben dina. Saben dina mengelamun jroning sepi sepi samon abang tansah katulu bayang kang bodho kang mas wong ngejak ae dhewe ning Jakarta pertama ke jaman ae desa numpak bis numpak sepur beliau sing ngupeni ae dhewe sing ngomong ae dhewe rung kuat bayar hotel paribasan ditampung beliau ditampung apartemen kok hotel jaman semonten ngangge dereng mampu to kaya kula paribasan ijek cubluk babakan seserepan nyatane dikukup diopeni sapa saiki ora ngerti mimin sapa saiki ora ngerti saiki sabone hotel dhisik galengan wo kok galengan maksudnya ngene lho pri bukan dilihat hasilnya berarti nek orang berproses dengan kristalisasi keringat pasti akan ada hasil yang memuaskan. Benar. Dan tidak lepas dari doa orang-orang terdekat ya sedulur wong tuwa tangga teparo ya, jadi nek wis sukses aja nglirwake tangga teparo tanpa kita sadari mereka ikut mendoakan kita. Iya nek aja sesuai delon penarimu kae wis ngepos ngene iki lho semangat kakak-kakakku dimanapun selalu ada ya, matur nuwun manusia sendok sak rombongan rawuh. Ayo. Iya. Mangka kemas katresnanku Bapak Fandi tahan bisa tinungku cundoan prasetyanmu tak korbanake. Bagus ya.
Mugi katampi surana panglipur. Iya, Mak. Iki maca nawala melih. Nggih. Niki saking Mas Daniel dan Mbak Misal nyuwun Jogja istimewa. Oh, nggih. Karep gongso sakit to? Bisa. Bisa dong, ansor laras gitu. Bisa. Iya. Terorep. Ben dikancane karo Mbak sapa? Sindan. Kancane Mbak Niken. Koncone lek panut. Ayo, Mbak Niken. Ayo, Mbak Niken. Ayo, seperti sa. Niken. Mute manis aja. Hey. Lah kok Mbak Apri. Mbak Aprianto. Kanca sekolah SMK. Iya, sekolah. Sekelas. Sekelas. Ning kono. Kono SMK-ne anu 5 tahun. Iki sapa Yusuf ki ngerti wis ngerti asliku tadi. Wis ngerti tumor. Eh, Mas Yusuf ning ngono pas ngerti mentah murung danten to. Ngerti. Letek banget to. Ning pancen daya kasihatane make up ki pancen yo nyatane dadi cantik koyo ora. Aku mau ning daleme Mbak Apri ki wah putih kae yo ayu kae. Ndak ayu nek ora dandan jebule. Jadi kamu suka yang natural ya? Iya. Aku ya back to nature loh. Apa to nature? Masih kembali ke alam gitu loh. Jadi mandinya mandi lumpur. Maskeran gue letong. Kan back to nature. Back to nature. Iya. Mereka Jogja istimewa toh? Jogja istimewa. Mereka asli saking Semen Gunung Kidul. Semen Gunung Kidul, Mbak Niken Sia. Mereka single menapa sampun kawan ku dening kakung. Senggel. Senggel. Aku ndarak wis nek long set, Mbak. Senggel meneh. Ora ya, Kak. Menika sindenipun adicara apa jenenge Jenggleng Wonosuka. Jenggleng Wonosuka. Adi TV. Oh, aku mingguh. Sugeng rawuhipun kadang dalang Klaten wonten Pak Kasino Pandoyo. Mas Gatot Purwo Pandoyo. Pak Kusmi Kesdik. Ki Harinto. Wah, wis. Dalang-dalang. Kisar lair. Kirawu. Matur sembahyang. Wis disengguyung diberkahi matur nuwun. Pancen kepati Klaten. Tole Tunjung. Nah. Tole Tunjung, bundane kene sik ya le. Sapa-sapa bunda. Bunda. Jadi bunda iki kudu kok dituwakan ngono lho, Mas. Bunda ora bunda. Iya. Ki ditenggani para-para senior dalang Klaten le. Senior matur sembah nuwun sembah sungkem kula. Iya. Iya. Kala rumiyin ingkang ngasta Pak Lae, wonten papan mriki. Biasanipun wonten mriki. Rumiyin gagrak Solo sak menika gagrak Yogya. Yogya. Ayo Jogja istimewa. Mangga kanca-kanca.
usah cucu tresnaku kowe ra bakal aman. Biasa bengi iki di tenggani kali para senior-senior dalang mriki, guru-guru kula, senior-senior kula, ah mriku ingkang bau reksa mriki menjaipun kisar lahir wae bau reksa. Lah iya kan biasane ngasto wonten mriki. Kok kira danyang po. Ora maksude sing biasane wonten mriki ngaten. Saben malam Minggu gladin rawitan wonten mriki. Wah, ya luar biasa tenan. Ki Kasino ki rawuh, lajeng ki Kusni Kestik ki rawuh, ki Gatot Purwo Pandoyo ki rawuh, ki Rinto rawuh we kalian Mas Njung kalau wau we. Mereka wujud tresnanipun kadang dalang klaten kalian panjenengan lho Le. Ya nggih, matur suwun sanget we nderek gladi wano elek-elek ngaten ditimbali wonten mriki sanugrahan matur. Kasunyatan seniki tidak ada batas, tidak ada sekat. Nggih. Ning mboten wonten alanipun menawi poro-poro kadang dalang kasun minggah. Nggih, monggo. Dipun sepati ngoten. Terima kasih Pak Kusni. Utawi para klan rak mriku ya rapun. Monggo Pak E. Monggo. Thank you.
matur di Bandung. Bapak dalam. Nggih. Matur sembah nuwun sanget. Wah, kaberkahan kanggo awake dhewe ya nok. Iya. Bengi iki disusul diberkahi karo para senior-senior arek awake dhewe. Lah ya ngono to. Nah, menika monggo wonten Ki Kusni, wonten Ki Gatot, wonten Ki Rinto, monggo kula nyuwun kritik sing pedes mboten apa-apa, sing mboten pedes mboten apa-apa. Tergantung lomboke. Monggo. Engkang bau reksa rumiyen. Monggo Mas Gatot. Iya, iya. Monggo. Monggo Pak lahir yen. Urut rumiyen saking mriki. Iya. Napa Le? Kangge monggo nyuwun napa? Seserepanipun nyuwun kritik saranipun, terutama kritik menika sing pedes-pedes niku. Enggak aku ora kritik aku. Lah, lah pripun? Sakecap sakecap bahasaku. Nggih. Wayangmu hebat sekali. Matur nuwun. Wong kathah kirangipun kok. Wah, kalah nek kalian para-para senior menika kula dereng wonten apa-apanipun. Ibarat sejarah kula menika. Enggak, wis sore aku wis ngrasake tenang. Mboten wong wayangmu hebat. Ajaran kok wis akeh men. Angge malah ngalah-ngalahke karo senior-senior. Aku ya kuatir jan. Lah iya. Wandak kekewa aku niki. Jenenge wong seni ya Mas. Nggih. Jare silaturahim. Nek aja kerep-kerep nokoh ate. Iya lah. Nggih. Tak santet kowe anggen aku. Santet dileboni radio. Nggih. Hebat sekali wayang aku. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Niku tok kritike napa ngoten Mbok ya? Ora enek kritike. Kowe ora enek sing tak kritik. Elekmu ki ora enek babar blas. Lho, kowe enek mung apik, apik karo apik. Ampun ngoten to kula niki. Eleke kathah sanget lho. Ora enek elek. Lah wong regane ya yo apik, apik kok yo. Nggih, nderek mangkat biagya nderek temen Mas Yusuf. Nggih. Ing atasipun taksih timur wayanganipun hebat. Matur. Pun sampun nganglang bawana. Nyatanipun dipun timbali wonten dalemipun Pak Jenderal. Nggih, Pak Irjen. Nggih. Menika kula kalian reuni menika Mas. Wah, nggih, leres pokoke. Kalian Mas Ipung niku lho. Nggih. Lah nika sing mbau reksa ansor laras ngene kok. Lah nggih, niku. Nggih. Danyange ngene kok. Leluhur. Nggih. Kula nggih. Kertune nika nggih roh kula nggih. Elek. Elek men lumrah no basa. Nggih. Pun. Nggih di samping niku kula nggih nderek remen. Nggih, matur sembah. Ternyata Pak Jenderal itu luar biasa untuk uri-uri kesenian. Nggih, pecinta budaya. Tepuk tangan untuk Pak Jenderal. Di sini pun setiap seminggu sekali diadakan latihan kelautan. Nah. Kebetulan yang ngasuh juga guru besar, guru besar. Guru besar. Itu guru besar refaksi sih saya. Iya, iya, iya. Cetos, tidak ragu. Tidak diragukan lagi. Nggih. Monggo sanipun monggo nyuwun pokoke iki sing kula antu-antu wonten mriki menika sanes kok. Mboten usah dikritik mawon, Mas. Nggih kerotok mawon mboten napa-napa. Nggih. Nek kritik rak cilik. Nek kerotok kan lah niku kerotok sing gedhe mboten napa-napa. Nek niki kula nggih nderek remen wong nyatanipun Mbak Apri Mimin menika setiap pagelaran di Klaten pasti ada. Walang nggih. Bukan hanya karena itu berbentuk materi tapi perjuangan juga perjuangan luar biasa. Sekali. Ya, nanti Mbak Mimin. Matur nuwun. Kan. Termasuk ikon Kota Klaten Mbak Mimin, Mbak Aprilia Sucipto. Tangan nggih. Sembah nuwun. Margane Sucipto. Iya. Nggih. Saking Mas Rinto kalih Mas Gatot monggo. Monggo Mas Gatot. Anu, bares mawon Mas niki wau, para kadang dalang nika nembe ngawontenaken pakempalan rapat. Oh nggih. Kepengin sanget anu mirsani pagelaran panjenengan. Matur sembah nuwun sanget kathah kirangipun Pak Estu sing kula antu-antu para senior-senior rawuh mriki menika ngendhikaken kirang kula nggih napa nggih tak dandanane kalih rencang-rencang ngoten lho. Lah, ngeten to Pak Kasih. Kirange namung setunggal Mas. Napa Pak? Mangke sak bibaripun menapa panjenengan badhe paring menapa dhateng kula.
Oh siap. Nah kita prospek telosok Iwan nih. Maksudipun itu babakan pementasan, cacaan pakliran. Oh so ngisin-ngisin gitu. Orang jaluk apa paparing sing kuwi. Piye terusan? Ya isin to ya. Isin. Wah. Isin. Seni makaten ya. Keporo nyuwun Pak Jenderal rak ngono. Ngono. Gocek-gocek. Ngene Le Yusuf, kendak malam Selasa Kliwon ki RS PD Klaten kan nganakake wayang kulit. Nah, sing suwi menika para kadang dalang Klaten menika. Lah, mbok menawa sliramu longgar penggalihe gelem ngasto ning RSPD lah. Nek kula niku nggih nderek-nderek mawon waton enten sing anu soalnya dalang kaya kula niku kan kaya ya ora mungkin lah nek dugi RSPD lah nggih. Mboten sing ngoten Mas, nyatanipun pun sewu kula mireng pawartos bilih Pak Jenderal menawa janipun ingkang dipun aturi Mas Seno Nugroho. Nggih. Wahyunipun teng panjenengan lho. Napa nggih to? Nyatane terus didhawuhi mayang mriki. Lah kalau tahun kepengker RSPD menika kanca-kanca dalang pun ngaturi Pak Seno ndelalah ora kelakon nggih ya. Oh lah nggih. Dereng kelampahan. Dereng ngantos dipun pundhut. Wah, ah, niki pun kantor panjenengan pripun? Lah nggih. Ijole niku sampean ngoten. Pripun? Nggih nek kula monggo-monggo mam. Oh ngaten nggih. Saged dipun anu nggih. Agendakan. Oh nggih. Diagendakan nggih. Rumiyin kalih pulang kepengker tole Yusuf menika Budhe Mimin akar nonton Selasa Kliwon. Kok nang tak tunggu lho. Zaman Pak Geter kalian Mas Keswan Rawuh nika ra lah. Jelas mriku Pak De kula ra ana kancane esuk kapan-kapan tak mlah. Nere pun sampun badhe silaturahmi wonten Selasa Kliwon. Sing disuwun ki apa jenenge kuwi le berkahi para kadang dalan. Nggih. Leres berkahi. Aja nega kaya aku lho, pokoke aku tul mayangan ngarepe. Nggih nek jenengan benjang teng RSPD nek goleki Mbak Mimin sampun teng panggung. Lah ten pundi? Teng sororan niku. Ringin, ringinan niku. Ada ronde nika lho. Jaya ngono. Saplay alun-alun direhab pindah RSPD. Monggo Mas Gadot paring dawuh mboten kitang. Oh nggih. Nika Mas Gadot. Mbok kula nyuwun krotokipun ingkang. Mas Gadot menika dalang muda Klaten. Nggih, wah. Ibu arep kula. Mas Harinto menika nggih termasuk golongipun menika dalang menjelang tua menika. Cara buah-buahe remampuh. Kok kemampuh. Lah sing disuwun nggih panjang yuswa sehat selalu sedaya para sedherek yuswa matur sembah nuwun sanget. Engkang kula suwun kene ku wau jane kirange kula sak koncane ku napa gek do tak dandanane ngeten aku. Lah nggih gumun kula iki cilik ya ngono suarane gandeme ora umum. Oh sone Pak. Oh. Ya apik. Masuk. Ya. Ora lho. Wong swara kula mboten nenten. Mboten pertanyaan kula niku lho. Ketek wonge cilik kok suarane gedhe. Sone Pak. Engko gek sing gedhe ora mung suarane to. Anake sapa sih? Anake sapa sih kaya ya. Jan, ambisi semangat niku. Nggih. Nggih niku. Mengke ndhawuhi Dik Yusuf Ansor lumantar kula. Kula dherekaken wonten dalemipun ngaten lho maksude ora kok terus piye ngoten mboten. Niku. Lagi ngeten kok Karyono. Karyanto. Wong ayu ki ya sasar susur apa-apa ta, Pak Karyanto. Lalu Min. Ora kowe kuwi lho. Nek ndi-ndi kok ndek partner lho. Niku teknik marketing ngaten menika. Oh, ngaten. Kula dhisik suara payu campur sari to, kula demenan karo tukang ketipung. Terus. Tenan. Dadi terus aku kok daerah ngitan karang dawanan kok ora didijak. Aku mbribek tukang orjen, tenan, tukang syuting. Dadi aku segala lini, segala elemen ki ana. Kuwi teknik marketing. Delalah sing diner tukang ketipung karo tukang orjen niku tunane netra. Dadi gelem-gelem bae. Lho, mong paribasan mong ora dikapak-kapake men mong tembung demenan menika kan dasarnya demen, seneng. Lho, seneng sik, seneng karo kagunane, seneng karo kabisane. Ngaten menika lho. Sing kurang luwes rak mergo ditambani man. Lah, demen tok ora apa-apa ya. Demen tok ora apa-apa. Menika gandeng kadang dalang sampun ngempal mboten ngira-ngira os kurmat kula mbok menawi kersa penggalihipun kasuwun bawa. Lah, kanilirku mati ngaten. Iya. Bawa Dik. Pak Kasino monggo. Saking mumpung saking aku. Saka sing sepuse apa? Monggo. Mumpung aku mempeng-mempenge lho iki. Oh nggih no. Mergane ya sepi. Wah sami mawon wis kula niki ya November niki mengenten
setunggal niki. Estu Pak, lho estu. Lho. Sing nembe dilampahi setunggal ra ngoten to lagi. Boten, boten. Pripun? Kalau ingin tanggal gangsal terus selok tigang minggu kayak nembe niki. Nah. Estu niki. Ya siji-siji ora is kene nggo pirang-pirang sasi. Nah, kula siji sesuk entek. Sami sanipun. Selendro ae. Selendro ae. Iya. Monggo badhe bawa menapa? Sing mayar mawon ngimpi mawon. Wis ngimpi mawon. Non? Dereng. Pun dereng. Dereng. Mengke nek pun bubuk lek ngimpi. Ayo, sapa sih? Aku. Panjenengan pian. Ngamboro ing ngawang-ngawang. Wah luar biasa, ini kok dialem apik. Kang langut pepasan tanpa tepi. Enggak Mas Kadot. Enggak. Sing suara cilik kok. Nara Basing Mega Mando Ngiper ngidari Cakat Mas Harinto monggo Mas Harinto Mulandoro nglemborong gai kuno monggo Pak Gusti. Monggo Pak Kosni. Pak lahir. Monggo Pak Guru. Guru apa? Lah guru lagu. Katungkul ngumbar gagasan. Satemah dikowo. Bareng. Yuk, Ciro lu. Ngimpi. Ini dia luar biasa. Guru apa? Guru apa? Guru dongker. Weh, kowe aja nyepeleke aku. Oh, aku Mbak Nu aku jadi seniman. Okay. Saya juga guru SMP Putra Bangsa. Lah, makanan luar okay. SMP Putra Bangsa. Iya. Nek kula pun pensiun kok, Mas. Pensiun. Pensiun. Ngastone teng pundi, Pak? Ya, sapa sing gelem? Ngastone KUA. Kalau kita nek dinas nopo? Boten. KUA. KUA. Alah, nopo do percaya oleh guru nek KUA. Besok kan ngejape kipul niku sore. Iya. Nggih, matur nuwun Mas Yusuf. Boten sak tembangipun. Boten. Mengke nek sak tembangipun saya. Lah. Nggih, engko pesindene nggih kenapa kok ya. Oh, nggih, matur suwun. Nggih, ngaten rumiyin. Matur suwun. Pokoke kula nyuwun donga pangestu berkah pamujinipun para senior-senior kadang-kadang dalang wonten laladan Klaten Jawa Tengah menika. Wis kirangipun kathah jane sing kula tenten iki kuwi lho, kowe nek mayang mbok ora ngene iki carane sing bener. Lah niku sing jane kula. Ampun, ampun teng mriki, Mas. Lah nggih. Mboten sekeca. Oh, nggih. Teng pundi saene? Nggih, mengke teng warung napa teng pundi. Siap. Nggih, matur nuwun. Sembah nuwun Pak Kasih, Pak Kusning. Nggih. Para kadang dalang sane sipun. Iya. Wah, luar biasa ya, Mak. Luar biasa kok, Nduk. Iya. Ngatasi ming sak awake dhewe lho dirawuhi para senior-senior dalang ki apa. Lah nggih to, keberkahan. Kuyung. Mboten tresna lah nggih sengara. Niki langgamipun sing ngaturke sinten? Langgamipun Mbak Elisa kalian Mbak
Fia. Okta. Oh, Okta. Mbak Okta. Ayo nak. Sausabila. Mbak Okta bilang kinu-kinu. Mau orang makan tahu aja. Enak ya mbak, tenang kok ya. Saya harus ngetaknya bergedelokeh banget mau sopa. Iki. Nang buri kok temel. Yeah. Ayo Ok. Matur nuwun iki nggih diberkahi Pak Lahir Nabo, Kendang terus nah. Pak Kusni Genjar wala apa ora seneng Mek, banget. Eh Pak Lahir Kendang kok kelingan Erlangga. Iya. Monggo Mbak Okta. Ayo Ok. Cipra-cipra. Seripat. Seripat, seripin, lebih nyane, meraka simpen, tanda seluas wirah. Pamurutan, ayo mbak-mbak kudu meneng. Iya. Sinten kang ngersakaken menika. Nah, saking Bapak Prowito. Prowito nggih. Utama mugi lancar ngantos tancep kayon. Amin. Tetep semangat kagem Ansor Laras nyuwun sambung wanci dalu matur sembah nuwun sawer 200.000. Terima kasih. Terima kasih. Ugi saking Pak Dasio Jakarta nyuwun podiang kuning nggih matur sembah nuwun. Niki dipinangkani mbok siji pokoke sing alus-alus iki mboten napa-napa. Sing gender Pak Esoran. Nggih, wah yo cocok. Nggih, dasaripun sindene kathah nggih. Kathah sanget. 9. Nggih, langsung kalih menapa? Sinten. Ayo kalih siji Mbak Elisa, siji Mbak Via saking Patuk. Yo. Ayo. Mbak Via. Sepati kanca-kanca. Ayo. Thank you.
piye kabare Mbak E? Nggih, alhamdulillah sae. Aku kok kangen lho aku. Ya yo kangen ade suwe ban rapet kok. Nek jane udu aku sing kangen iki. Lah terus sapa? Ya wis ana sing kangen. Suwe rapet kok Via iki kok saiki mlakune ngobeng ya. Andani. Lah apa iya ta? Iki rumah aku kene wis tak manis-manis ke lho lek ku mlaku iki mau iki. Kalem. Nek niku ketriyen sikile ngene iki. Oh. Apa kleper dok kendul to, Nduk? Non. Kendul. Nek pasuryane iso dipermak kok terus sing ling lah paling nyali Rabu Sono sing kleru apa piye kok ngobeng. Dadi wong wedok iki nek mlaku iki kudu sing peni. Coba coba. Nek ora mundhak kon ngajari. Cobi pripun Mbok De? Ora kudu padha letter lek ora kudu ya ning saurane mendekati seperti itu. Nggih, cobi cobi. Menggoda tapi tidak serono. Temlek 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 mengo. Au. Geget lagi. Temlek, dadak karo geget-geget ngono. Oh, nek wong lanang kok imajinasi iki tekan ngendi endi? Oh. Kayak kira-kira iso kakek temlek. Temlek-temlek temlek. Temlek-temlek temlek mengo geget lati. Iso tetep iso. Temlek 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 mengo geget lati. Tetep ngobeng kok ya. Sa anane wae lah. Lek mene nek sing ewe-ewe mlakune we penak kok kowe. Aku ono sing mengganggu we demes kok. Ora apa-apa sing asli ora demes ora apa-apa. Menang asli ya. Menang asli aku. Lah iya. Piye iki sing dadi pengayelan nek kuwi. Nggih. Mas napa niki Mas Yusuf? Napa niki? Podang kuning pun sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu riyen. Mumpung kali Mbak Elisa langsung mboten napa-napa. Iya. Sing gedhe. Iramanipun langsung dangdut slow ngoten nggih. Manut nek kula iki. Pangarupamu. Pangapuramu. Pangapuramu. Pak lahir. Iramanipun dangdut slow. Sambung waci dalu. Reptanipun Ki Haji Sukron Suwondo. Ya, nek celare saiki ra mudeng sambung waci dalu ya VCS. Weh. Sambung. Sambung iki apa? Video call silaturahmi. Sambung wanci dalu. Tenggon aku beda iki. Ayo ya, buka ya. Iya ya. Nyuwun Pak Kosni, Ki Kosni. Iya, nek telat enggak bahaya. Pak Kosni nggih, Ki Kosni nggih. Njalke ra apa-apa. Iki bapake Nduk Sinta. Sing iki. Nggih. Sing gedhe, Pak. Ngapuramu Kang Mas Papucanku jajan tong atiku sambungku mong wajin dalu rupeto saremo kelawan karwamu Kang Mas Kang Pradi
kiu. Iya. Mendah boyo yen bakso iki soto. Bilang kae yo kecot. Ora kowe sing mlaku ngisor kuwe nek baksone wis meneng ae kok kowe ngur mlaku bakso kok. Disi. Maksudnya ngisor iki nek piring enek bakso ngono lho. Alah. Endi? Kari loro, kari loro. Kari loro apa malah gur karek siji apa separo? Apa tak kuwi gak aku? Bakso. Kuwi malu. Kok kelat ya bakso. Tergede kok kuwi. Supreh nek guyu. Tas setunggal pamundutan kalau mau. Setunggal Mbak Yoga wonten Mbak Yanti monggo. Mbak Yanti majeng Mbak Yanti. Mbak Yanti, Mbak Yanti mulia monggo. Santi. Santi. Yanti. Ya, monggo Mbak Yanti sepati to. Sepati Pak Kusni. Sip. Masuk tregel. Wah lincah. Pak guru sih. Iya. Ya masa tale nek ditenggani para senior ki. Lah iya, semangat. Pacu semangatmu to. Iya. Pokoke lucu ra lucu diguyu. Sing ora iso guyu berarti ora untu ngono wae. Kendangane Pak Lahir jangan ngerti ngono aku dhisik sekolah ngene Pak Lahir kuwi ayo pri men trengginas. Wis baca tuwa ki. Iya. Ngaturke padang kuning Mbak Yanti. Mbak Yanti. Mbak Yanti. Mbak Marwiyanti ya. Mbak Marwiyanti. Kak Elisa boleh istirahat dulu. Oh iya, makasih. Kak Elisa hari ini sebenarnya sedang tidak fit. Lagi ya, sakit. Sebenarnya harus dikarenakan Siti Rohat. Iya, harus istirahat. Tapi enggak apa-apa tapi ini. Tapi karena tanggung jawab dan kewajiban ya apa-apa ya tanggung jawab. Nek aku kae aku nganggu loro yang paling seminggu, mentok-mentoknya 10 dino, ngono kuwi jene. Akan be. Apa kuwi? Apa? Garap sari. Ngerti garap sari ora? Garap PR nih kok lele. Nek wong wedok ki bulanan. Nek kono wis pindah ning kuping. Gosok apa? Kok pindah? Ayo, padang kuning, monggo. Langsung irama seger nggih. Heeh, langsung. Ublek ku tak. Iya. Ayo Mas Kimpul.